Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Cindy Meliana Sari Gunawan saka kelas 12 MIPA loro nomor absen 7. Ing kene kula badhe mempresentasike busana adat Jawa. Apa sih sejarahe busana adat Jawa iku? Busana adat Jawa yaiku peninggalan saking Majapahit, Demak Bintoro, Pajang, lan Mataram. Nanging anane imperialisme Belanda lan dadiké tlatah Jawa iku pecah kaperang dadi loro, yaiku Kraton Ngayogyakarta lan Kraton Surakarta. Amarga keperang dadi loro kraton, dadiké busana keperang dadi loro jenis, yaiku busana gagrag Surakarta lan busana gagrag Ngayogyakarta. Bedane loro busana iku, sing kesiji, busana gagrag Ngayogyakarta yaiku busana lama paninggalan saka Kraton Ngayogyakarta wiwit pemerintahan Kanjeng Hamengkubuwana I. Sing keloro, busana gagrag Surakarta. Busana gagrag Surakarta yaiku busana ingkang digunakake dening Kraton Surakarta wiwit pemerintahan Kanjeng Pakubuwana III. Lan busana Surakarta iki akeh ngalami perubahan wiwit pemerintahan Kanjeng Pakubuwana II. Busana adat tumrap priya. Sing kesiji blangkon, yaiku iket ingkang sampun dados katun kangge kemawon. Selanjutnya sing keloro, rasukan utawa krowok. Rasukan tansah dipunjangkepi kalian benik utawi kancing. Model rasukan menika perang dadi 5. Sing kesiji atelo, beskop, langun harjan, takwa, lan sikepan. Nanging sing baku utawa sing umum iku atelo lan beskop. Selanjutnya ana jarik utawa sinjang utawa nyamping, yaiku kain sing dipunangge mawi wiru utawi rempel ing pinggiranipun. Jarik digunakake kanthi mlilitke ing bagian dada nganti bawah. Lipetan ing jarik priya mapan ing pucuk perangan kiwa. Lebare 3 jari lan cacahipun 5 lipetan. Sing kepapat ana stagen utawa kendhit utawa paningset. Stagen menika paningset supados jarik boten uwal. Stagen yaiku kain tenun polos ingkang wiyaripun 15 cm nganti panjang ngantos 5 meter. Selanjutnya ana sabuk utawa lontong. Sabuk menika mirip stagen, nanging langkung cendhek watawis 2 nganti 3 meter lan duweni motif. Sing keenem ana epek utawa timang utawa kamus utawa lerep. Epek wujudipun sabuk ing jaman saniki, ing pucukipun epek wonten timang utawa gesper lan grep ingkang ngunci puteran ing akhir epek. Sabuk lan epek menika minangka papanipun duwung utawa keris. Selanjutnya ana duwung utawa keris utawa wangkingan. Duwung awujud ulahan lan wonten ing salebeting warangka. Duwung dipunangge ing perangan wingking, yaiku ing baris katelu saking puteran sabuk. Sing terakhir ana canela utawa selop. Canela tegesipun cantelna jroning nala. Inggih cepangan ingkang kuat ing jero ati nyembah marang Gusti. Selanjutnya iki ana busana adat tumrap wanita. Sing kesiji ana konde utawa ungkel utawa gelung. Konde iku gayanan tatanan rikma putri. Gelung menika warni jenisipun ing jaman biyen nyesuaike kedudukane. Sing keloro ana rasukan utawa klambi. Klambi iso berupa kebaya, semekan utawa kemben. Ing tatanan kraton menika disesuaike saka umur, derajat, lan kaperluanipun. Sing ketelu ana sinjang utawa jarik utawa nyamping. Lipetan ing jarik wanita mapan ing pucuk perangan tengen, lebare 2 jari lan cacahipun ana 7 lilitan. Sing kepapat ana stagen.
Stagen minangka paningset supados jarik boten uwol. Sing kelima ana slepe. Slepe iku padha kaya epek utawa timang ing busana pria. Slepe menika digunakake ing busana pinjung lan semekan. Dene kebaya boten ngangge. Sing keenem ana slendang utawa kain panjang. Slendang iku disampirake ing pundak. Keadaanipun boten baku. Sing terakhir ana canela. Canela wanita padha karo canela pria. Nanging ing pucuk mburi iku ana hak lan gawe sing penggunane iku dadi luwih tinggi. Selanjutnya, amarga dhewe mlebu tlatah Jawa Tengah, dadi busanane sing digunakake yaiku busana gagrag Surakarta. Busana gagrag Surakarta iku duweni 3 jenis. Sing kesiji iku busana padintenan, yaiku busana sing digunakake saben dina. Ora ana aturan bakune. Busana iki digunakake dening wong pada umume. Sing keloro iku ana busana jangkep, yaiku busana sing digunakake dene wonten ing acara tertentu ingkang sifate resmi lan acara formal. Sing ketelu ana busana penganten, yaiku busana sing digunakake dening penganten wonten ing acara ngantenan. Ya cekap semanten, matur nuwun.